para sederek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan padinan klasis Wonogiri dina Senin Kliwon papat Januari tahun anyar 2021. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantoro. Ngaturake salam lan ngajak kita bebarengan maca waosan kitab suci Yakubus papat ayat sewe tekan pitulas mugi Gusti marengake Yakubus papat ayat sewe tekan pitulas He para sedulur aja padha ngersani lan nenacat liyan sing sapa ngersani utawa netepake lupute sedulure ateges nacat lan ngluput take marang dawe gusti guststiala Yen nglubut takeke dahwuh dhawuh mau ateges kuwe ora summuut nanging dadi hakime Mangka sing maring ngake dhawuh lan ngadili manungsa kuwi mung gusti Allah mung panjenengane sing nyelametake utawa numpes rumangsamu kuwe kuwi sapok kok arep ngadili manungsa pepadhamu kuwi sing padha muni ing dina iki utawa sesuk aku arep menyang kutho anu lan ana ing kono setahun lawase arep dagang lan golek bathi akeh padha rungokno pituturku iki kuwi ra apa padha ora ngerti apa sing besok bakal kelakon Uripmu kuwi ra mung kaya uap sing katon mung sedelo banjur ilang. Sing bener kuwi kudu muni mangkene. Menawa pangeran marangake aku kaparingan umur dawa. Aku arep ngene utawa ngono. Nanging nalika kowe gumunggung lan umuk kuwi ora bener. Dadi saben wong sing ora nglakoni penggai becik Mangka ngerti yen kudune dilakoni kuwi gawe dosa Proosherek mekaten wajan yakubus papat ayat sewelas tekan pitulas ingkang rahayu ingkang nampani sabdo panganika lan ngkake ing gesangipun Haleluya. amin sedheek dina iki kita sinau saka bewulange surat Yakubus samu barang kang ana ing urip kita iku amarga Gustilah marengake pracaya iku tompo, lan bungah iku dadi tombo Nalika kita ngerrasani apa maneh nenacat liyan Kabungahan iku dadi ngadoh saka urip kita. Mangkon uga pasambat ngalang ngalangi kita kanggo ngaturake panuwun lan syukur. Nalika kita lagi kamomotan ngadepi kahanan sing ora adil, kita ora mung luputake lan ngakimi amarga ngerti lan nampa menawa Gusti marengake iku kelakon Mangkono uga nalika lagi nampa kabegjan lan ing kahanan kang becik aja gumunggung lan umuk nanging monggo ngaturke panuwun lan syukur awit Gusti Allah kang marengake Para sedherek nglakoni penggawe becik iku dadi kewajibane saben wong. Lan nalika kita bisa nglakoni kang becik iku uga awit sih rahmat. Awit saka berkahing Gusti kang nyantusake lan nuntun supaya kita bisa dadi sarana kabecikane Gusti iku kababar. Ora ana sing bisa diumukake. nalika kita dadi dalane kabecikan bisa tetulung lan bisa lelati anane mung panuwun lan syukur rasa pamarem lan kabegjan kang katur kunjuk marang Gusti Dine ing karingkian lan kaasoran kita Gusti kepareng makarya lelampahan kang luhur lan mulya Para sedherek ing akhir taun 2020 kepungkur ing satengahing tata urip bebarengan sak bangsa kita nampa hadiah gedhi kang datekne kabungahan pemerintah mbubarke lan uga nglarang kegiatan orma sing kerep main hakim dhewe Ormas kang rumangsa so anggutane akeh lan kuat dadine wani ngancam lan meden medeni pihak-pihak liya sing beda panemu. Lan sing paling nemen iku iku mau kabeh ditindakake nganggo asmani Gusti. Wajan kitab suci dina iki teges anggone ngelingake kita. Aja ngrasani nacat o malih ngakimi mung Gusti kang kuasa lan marengake Samamu barang kabeh bisa kelakon, ana ing saktengahing tata urip tunya mung Gusti uga kang marengake samu barang kabeh ana ing urip kita Pinu asmane Gusti Amin Semoga kita ndedonga Duh Gusti mugi kawula kasantosaaken ing gesang ingkang tansah ngener ngupadi menapa ingkang dados kersa lan keparengipun Gusti kelampahan ing gesang kawula wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga Amin Para sthira mekaten renungan patinan ing dinten menika wilujeng Gusti paring berkah Gusti ingkang marengake amin